Banyung punya tanggung saben kepi mirah ingsun nung katon pupur lamatan unir pita kasut kayu ulu cumbu madu kara paran margane ketemu ngaturaken pejah gesang kula sinuwun inggih Koko Prabu kula nyuwun pejah kirsa paduka Kanjeng Koko Prabu ripaduka kula nandhang lepat Koko Prabu manten ugi kula sinuwun dosa ageng kula pun Nyanawati sumangga pejah gesang kula sinuwun mengko dhisik aja padha tawang-tawang tangis kowe masrahake pati urip wong mati kuwi durung mesti yen to bakal bisa ngrampungake samubarang Sombo wonten dawuh Koko Prabu Nyanawati wonten dawuh sinuwun ya sejatine jeneng ingsun uga wis mangerteni lan wis bisa mawas diri yen to pancen Nyanawati ku ora tresna karo aku mula ana lelakon kang kaya mengkene ning mbok iyuwa metu dalan sing bener dalan kautaman dalan kang prayoga aja mung abang-abang lambe tegese kowe nyuwun diasakake dalan kenceng saka Trajudresna tekan Dwarawati tanpa minggok mongko kowe nrajang Gada Madana apa semono aku iki durung dungkak apa sing mbok karepake nganti tak arewangi aku iki ngrekake para wadyabala ngrusak wewangunan Gada Madana nganti dadi cerah dadi geger ning ya wis ora dadi ngopo kabeh wis kebacut lelakon dirimu dilakoni penandang dirimu disandang Sombo kula menen dawuh Koko Prabu wonten dawuh wis saiki ngene bae ayo wong sakloron tak boyong bali marang negara Trajudresna ingsun wis lila legawa yen to pancen Siat Nyanawati wis tresnani lawan si Sombo dina iki sira bakal tak boyong marang negara Trajudresna ayo bebarengan karo pun Kakang tak biwado tegese tak dawuhake tak pahargya sing sak becik-becike yen to jeneng atiku iki resik ora ketabetan rasa piye wae apa meneh rasa gething keburu sengit babar pisan ora Sombo ayo padha ngreksa bareng-bareng asmane Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna wis percaya karo pun Kakang inggih Koko Prabu ngestaken dawuh inggih sinuwun ngestaken dawuh ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa upami ayo barengan kawan pun Kakang kundur marang Trajudresna Sik ya iki. Kuat pitakon. Menapa Koko Prabu? Nalika semono kowe nampa atur Gunadewa mati ora kaget.
Apa meneh sing mati ki mung Wisata anakku. Babar pisan yo ora kenggo. Ning bareng Janaka keneng pusaka kendang. Kok Pak Brebel ketoke kaya Dadi Kresna kok duka mawantu-wantu. Sebabe apa? Pun kakek kepengin ngerti saiki blakakno piye? Kok Prabu, nyuwun pangapunten. Menawi kula kecalan pun Gunadewa mboten dados menapa. Kaping kalipun ingkang putra pun Wisata sampun kula pasrahaken dumateng Purbaning Gusti sampun kula pupus patrèning kudrat. Ya. Lah bareng perkara Janaka iki mau. Menawi menika Koko Prabu. Estunipun menawi Stijo menika mantun kaliyan Janaka kados lepasaken pusaka. Sami kemawon inggih menika nepak Pranaja kula ngilani dada kula. Sebabe Wisnu binelah panitisipun dhateng Kresna lan Arjuna. Kembang lan sarine, geni lan urupe, sesotya lan embanane. Menawi Stijo menika mantun kaliyan Janaka ngantos ndawahi pusaka sami kemawon. Stijo menika mantun kaliyan wani karo bapakne. Wah, seneng. Pae karo anake padu. Bungah kowe. Sak senengku. Anek kok ora nabet atimu. Aku kelangan Wisata. Kok anakku mung siji. Lho piye kuwi? Aja maido di. Enjing bidalku muro saking jroning praja gunging kang balakuswa Prabu sananira lir surya wedalira saking dalanidi arsa madangi jagat duk mungupaning sapucak ing wukir marbabang sumirat neng soroting surya mega lan gunung-gunung parkane sang Maharsidha Gusti tasih ira amang
barang kelangkung sehari-hari ratri mring kusuma angin dangi Atnawati wonten timbalan ing adawuh sinuwun Yayi Samba wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu Yayi wis ilang rasa sumlang lan kuwatir penggalipun kakang iki pancen wis rila lega lair sing batin anggonku kepengin bakal misuda ambiwado ndhaupake sira sakloron supaya pun kakang ya ben ketok wibawa nggonku ngreksa marang panjenengan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu ngaturaken denging panuwun ingkang tanpa pepindhan dening Paduka Kanjeng Koko Prabu kersa paring ingkang kados mekaten Ajalawati dalan iki ngadang wis kono dina iki kowe mlebu menyang jroning Datulaya mrentahna kelawan para putri Karben padha ndandani karo kowe supaya kowe dandan cara temanten mengko panjenengan ingsun ingkang bakal diwada ana setinggil negara Traju Tresna iki mekaten sinuwun iya yen isaken dawuh Paduka sinuwun wis kono manjika jeneng kedaton Pancatnyana wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun lawan kowe Wilmuna wonten timbalan iki ngadhawuh sinuwun coba aku njaluk panemumu wong sakloron anggon ingsun darbe sedya bakal misuda Yayi Samba dawuh kelawan Atnyanawati manut panemumu piye rak ya becik to Pancatnyana. Iye, sae ingkang kados pundi? Lho, mestine becik tumraping anggonku misuda anggonku mbiwada kawan kadangku supaya katon becik, katon wibawa. Upamane yen to kapireng lawan Kanjeng Rama Prabu Sri Bathara Kresna mindah baya kaya ngapa penggali Kanjeng Rama Prabu. Mesti rak suka. Nggih. Namung nyuwun pangapunten. Badya kados pundi Dewi Atnyanawati menika pepunden negari Traju Tresna. Kok ngono? Inggih, menika garwa paduka ingkang sah. Rikala semanten panjenengan nggih nglamar dhateng negari Timpuraretna dipun tampi panjenengan nggih dipun pahargya leksen para raja Narpati yen to Prabu Bumanara Kasura ya Prabu Anom Setija dhaup kelawan Atnyanawati putri Timpuraretna menika rak garwa Prameswari ingkang panjenengan gadang-gadang Siang Pantara Ratri nalika panjenengan tasih dijaka kemawon menawi sampun mundhut tetimbangan kaliyan kula sampun matur panjenengan menika narindra ing taksih gotang sinuwun tegesipun garwa Prameswari monggo enggal-enggal palakrama supados kangge nentremaken negari paduka sampun kelampahan palakrama nanging nyatanipun boten lono anggen paduka palakrama nggih karana Kararidu menawi Kang Kararidu menika tiyang sanes menika taksih wibawa paduka tasih wibawa upami dipun tegakaken pun lilakaken ya wis karben nanging kula atur inget ingkang gonjak menika sinten ingkang nyidra menika sinten menika kadang paduka piyambak sami putra Dwarawati nadyan to benten ibu nanging pedhah turuning Sri Bathara Kresna mongko menika kadang sedulur menapa kinten-kinten jagatipun sampun mingkup
menapa kinten-kinten sampun boten wonten wanita sanesipun kok namung gonjak garwanipun kadang sepuh kok panjenengan terima menawi panjenengan terima monggo nanging kawula prajurit seniken boten terima sami keman pun sepelekaken kaliyan sapa hei Pak kaya sinipi coy ngonet trante angan kumedati bintane mangoto dicepe mangolo cokro Panjenengan wonten daru yen ngono Stijo wis ora ana ajine babat pisan badhe aji kados pundi ing atasipun paduka menika Narendra tur paduka nyuwun pangapunten sampeyan niku wong lanang kok mringkus dadane wonten tetembungan sinuwun sedumuk bathuk senyari bumi tohe pati yayah sinipin nggih Prabu Bomonara Kasura Dupi nampi atur ingkang abdi kepatihan pancat nyono miwah titianira wilmu merbabak bang pasuryane andek angati rapane kali krek-krek kanang pojok keter astane Sang Prabu Bomonara Kasura umawe astane dawah mestakanira ingkang raya den sombo temah kapindara Koko Prabu kenging menapa paduka njeng Koko Prabu jideng janji rikala semanten paduka Kanjeng Koko Prabu badhe ndhawuhaken kaliyan kula nanging nyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu duka mawantu-wantu Koko Prabu menawi Koko Prabu sampun wantala monggo kula atur mejahi paduka kula piye iki makan patimu lah ngoten niku perwira wong lanang tenan niku ngoten niku jaraken anake bidanen bojone lakonono getih lereh-lereh Sinuwun menarak boten priksa sambane pancen bagus sinten ingkang boten ngundangaken bagusipun samba ning cacate cerutak gragas nek karo wong liya mangsa bodho karo Mbakyu nipe wanuh wani tundak mulai susila cala mentah samba sing marai bagus tak mergo irunge bangir nek irunge bangir niku ingkang kangge ngarasi garwa paduka mutiar mutiar kowe sapa niku nemu ilang baguse ora payu ora wong wedok sing gelem salah bakal suntangan meneh
Menapa malih nek panjenengan menika sampun tega tegel nguripi wong kaya ngeten iki padha karo ngingu wisa, ngingu racun. Ngicuk-icuk tunggak kemado, ngingu tunggak rawe. Mboten burung nggih gateli. Nek kula pateni sisan, ora pateni kanggo apa menisa kaya ngene iki. Wedian kowe. Kudu kok Prabu ah. Wedian kowe ah. Pun ilang kliripe. Mpun boten enten ingkang badhe ngraridu malih. Ngono Pandhanono. Inggih Sinuwun. Ning piye Pandhanono amaripun? Adikku mati. Aku kok tegel. Mongkaku iki rikala semono wis rila. Adikku ki wis rila, Pandhanono. Yen Nyanowati tak ulungake si Samba. Jebul kebranang rasane atiku merga saka ucapmu mau. Kula kawibawanipun Sang Prabu Bima Narakasura. Boten sisah. Boten sisah paduka Kanjeng Sinuwun ajrih lan getun. Mati ya wis. Arep duwe sedulur nek kira-kira bakal mantri betile urip pedah menapa yo nek panjenengan Nyanowati, aja gelo rasane atimu. Dina iki Samba wis mekaning pati. Tak juwing-juwing tak jeng-jeng bangkene. Tak uwat-awut. Tak sebar batang isi Samba. Ning alun-alun karo Traju Trisna. Ben diolor-olor gagak bangkene. Syukur mangayu bagya menawi paduka Sinuwun. Boten netepi menapa ingkang dados pangandika paduka ing mangka wonten tetembungan Narendra kedah lati pakarti nyariji nanging nyatanipun paduka boten netepi dumateng pangandika paduka piyambak. Ning aku slega rasane atiku. Wis ora ana sing ngribeti. Tetepo Nyanowati kowe dadi garwaku. Inggih. Sinuwun, kula mboten badhe leladi kaliyan paduka. Kula badhe leladi kali paduka pun Samba ngantos dumugi ning telahan. Nyanowati. Wah, piye iki? Oh, Nyanowati. Kowe kok ora krasa yen aku iki tresna karo kowe Nyanowati, Nyanowati. Pandhanono. Kula sinuwun. Adikku mati, bojoku mati, piye iki? Nggih sampun kajengipun. Kajengipun piye? Menapa malih? Menahipun Nyanowati mboten tresna kaliyan paduka nggih sampun. Lho,
perkara samba mati nyono mati. Temekane pati ora apa. Lah iki mengko yen nganti Kanjeng Rama duka kepriye? Wayah. Mereka ngrama menika duka tegese wong tuwa sing ora adil. Wajib diwaneni. Ki cangkemmu lho. Lah badhe kados pundi? Napa paduka namung badhe mringkus? Yo, Pak pikire dhisik.